Dadake diangkat Mas. Penari dadak kabeh madhepe ning monumen nggih. Aja sampe disalahpahami. Iki ora musyrik, ora syirik, kanggo menghargai, menghormati megahnya monumen Riok. Nggih. Kita menghadap ke Sambung. Besok reok-reok sak donya yang urung tau main neng monumen Sambung masih dadi juara siji ping 10 kuwi urung diakui reok sing wis diakui dunia tak benda. Iya kan? Setuju? Pokoknya aku ora ngerti piye carane kanca-kanca sing golek sandang pangan neng Sambung kene reok kudu seminggu pisan kudu enek reokan neng monumen Sambung. Ngoten nggih? Niku wonten sing jenenge dolanan wahana. Niku nggone Mas Chandra. Niku Mas Chandra niku garwane asline ya wong Ponorogo. Mas yo dudu wong Sambung tapi wong Ponorogo ing Kelurahan Kepatian Ponorogo Kota. Nggih. Niku diramekne supaya regeng. Ayo. Rada kudu Mas bala kurang arep tok. Dicontoh sing apik. Anggota keker gumerlaping jagat bisa sumelak mendung ing bumi Ponorogo kanggo tutup tahun 2020 bisa kanggo panyirep nek Poncobaya nek ana ruwet lentenge bisa dadi pemadang yang jagat bumi Ponorogo. Rego bisa minggat